Gusti Yesus kang maringi kula gesang saben dina tansah ndedonga urip iki kadang pikantuk coba ora bosen mung tak trimo Gusti Yesus kang maringi kula gesang saben dina tansah ndedonga welasing Gusti ing jroning dada urip ayem tentrem lan narima siji-sijine kang paring tulung ya mung Gusti Yesus siji-sijine paring keselamatan ya mung Gusti Yesus. Wah, kita